emak-emak weteng guluwe enek segondang tukokno emak-emak aku wis gede enek joko ndang rapeno delok wayang rabu ya rebunya ngenteni metune Petro duwe utang ra iso bayar direwangi tol Cengkaro pengen dirapi ridho Roma bondo cepet rupaku orang kena dirimbang digawe susah mending delok video ne Ariel Noah aku medhot ora sekolah koro-koro ra ono biaya dinimbang nganggur neng koma golek duit ngamen nang lampu merah sak botol rong botol iku yo wis biasa cari nambahi jarak iku luar biasa kowe mlebu penjara Petra so ha terima kasih bosku. Nyanyi emak-emak weteng guluwe enek segondang tukokno emak-emak aku wis gede enek duduk nang rapeno delok wayang rabu ya rebuyar ngenteni metune Petro duwe utang ra iso bayar direwangi tol Cengkaro pengen dirapi ridho Roma bondo cepet rupaku orang kena dinimbang digawe susah mending delok video ne Ariel Noah aku medhot ora sekolah koro-koro ra ono biaya dinimbang nganggur nang koma golek duit ngamen nang lampu merah sak botol iku ya wis biasa cari nambahi jarak iku luar biasa kowe mlebu penjara lagi Petra asai LA Audio emak-emak weteng guluwe enek segondang tukokno emak-emak aku wis gede enek duduk ndang rapeno aduh delok wayang rabu ya rebuyar ngenteni metune Petro duwe utang ra iso bayar direwangi tol Cengkaro ayo mas pengen dirapi ridho Roma bondo cepet rupaku orang kena dinimbang digawe susah mending delok video ne Ariel Noah aku medhot ora sekolah koro-koro ra ono biaya dinimbang digawe susah mending ngamen nang lampu merah sak botol iku ya wis biasa cari nambahi jarak iku luar biasa